Asam uratnya kumat. Sabrak matamu ya. Aku kolesterol kok. Padahal wis genep ya asam urat kolesterol. Sekarang bongkone gitu. Aja ta. Sehat terus ta. Umpama mati ya separuh aja ta. Pasien ditutupi nek. Kok ojo dolanan lampu. Tapi nek pecot golek angel iso. Lumpat. Pancen tak. Ya. Ya. Melu kae. Ini ora yang-yangan. Hei. Batasnya Kayak semurut. salah mulai. Rambutnya kayak sengok. Besok ganti pasangan iki. Piye, Mas? Golek pasangan iki kok. Aku sing rasanggo. Wis iki tak wet-wet. Ayo. Ganti yo. Blonu. Ayo, mulai. Apa? Tentang Jenengan sing ana Oke. yen cedak tansah mula. Terus no? Aku gak mau. Mau lah. Kamu aja. Aku nggak bisa. Kamu. Aku nggak. Kamu. Suara gitu sih aku gini tuh kayak gini. Gimana sekarang? Ayo. Kamu. Coba lihat cipok loh. Lek rupane kaya ngono. Ayo. Sita asih. Ayo. Sita asih pindah. Apa aku? Apa golek umum? Kelingan Umi ya. Mesti itu. Rasang gagas. Pindah. Aja rene to Mas, ayo. Wis kebacot kok ya dadi rasida urung. Pindo mimi lan mie goreng. Amin tuno. Pintono Ayo Kang Mas bareng ana tepi wajib terus sita asih Yo, sak langgame Mbak Katin moga diaturke sejatuh. Moga. Yo. Aku kang setia Apik tenan selone. Iki dadi apa to? Aku lek medhek ora. Coba ganti mana Mbak? Tak cek dino suarane dites coba Mbak Katin. Ayo. Coba. Sing ngendi? Kabel apa apane? Dhuwur ngisor apa tengah? Ayo. Aku gak Ayo pengen. sing tengah sing kuwi. Aku goro-goro tembung ini iki lho temakal nek. Coba dites coba. Ayo Mbak Katin coba. Ayo coba kayak apa terane. Ayo. Oh, ini lho Mas, ternyata. Oh, kurang kenceng. Oh, kurang kenceng, dikenceng. Buntir. Nah, coba petek. Ya, lanjut Mbak Katin. Tebange. Andika pengayo
sawanipun kala wau iso kanggo sangune manten nggone mapake Bali Wisma. Amin, amin, amin. Ing mangkenipun nggih Mas. Amin, amin. Ya Allah, ngoten Gus. Nggih. Yo, saiki tak nyuwun tulung karo adik wedok nduk niken salindri. Monggo. Selamat malam, salam sehat, adik wedok, niken. Selamat selamat malam Mas Bayu. Nggih. Tak doake sehat terus, laris terus. Amin. Ning sekolah tetep tutup, kira. Amin. Padahal iso nganggo sangu urip sok mbene. Amin. Piye? Ana seniwati sing luar biasa piye Mas Titik nek miturut panjenengan adik wedok niken iki piye saiki perkembangane? Mula sakniki niku lak jamane jaman gadget, Gus. Mula kedah dipun teliti perkembangan anak zaman sekarang. Nggih. Boleh kita kenalkan dunia IT atau gadget, tapi harus kita saring lebih dahulu. Leres. Mula nek ngeten iki tundane nen positif, anak iki dikenalke budaya, dan secara karakteristiknya itu mengenal dengan kebudayaannya. Adik wedok niken iku menginspirasi karo cah-cah saiki. Leres. Aja isin dadi pesinden, aja isin dadi penyanyi. Wah tenan Mas. Jadi nun pangapunten niki lak cilikane pancen seneng nyanyi. Nggih. Wong seneng nyanyi, gedene seneng nyanyi, toh akhirnya dengan nyanyine iso nggih ngopeni. Mergo tekun. Tekun Mas, mboten. Pripun Mbak Kluthuk? Miturut panjenengan Mbak Kluthuk. Anak kula niku nggih nglajari nyanyi. Oh iya lah. Aja meneh kok nyanyi, pipis niku tembunge nyanyi. Oh. Ngono ya. Oke, nyanyi itu pakai suara, pipis pakai suara. Nggih. Kula Mana itu? nyanyi. Iya, Duk. Gimana itu Ponakmu iki nek rono arep pipis mliyah apa nyanyi. Mergo nek ngene pipis gak saru. Saru. Oh iya iya. Kula ngomongi nyanyi. Heeh. Ono ben ra ketok saru. Aku saiki yo ngono. Piye? Jaluk nyanyi aja, bengi ya. Wis aku nyanyi aja, akhirnya nyanyi to ning kupingku kalem-kalem kok duri kupingku iki. Lah beda ono. Dadi alhamdulillah sing penting tetep amanah. Nggih, nggih, Amanah, nggih. amanah. Niken. Halo Mas. Iya, dongake apa rumahnya Mas ini? Iya, Mas Dila dan juga Mas Gale kali Mbak Dila. Oh, Mas Galih. Kupingmu yo latah, Duk. Nah, enggak tadi kan aku kan apa itu enggak sempet dengerin itunya. Ya Mbak Dila dan juga Mas Galih, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga bahagia selalu dunia akhirat. Amin amin amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin amin amin. Semoga tidak ada yang bisa memisahkan, hanya maut yang memisahkan. Alhamdulillah. Amin. Amin. Ora lho, Duk. Wis ora temu nek omong kok njur ngene wae ngopo to? Ket-ket biyen iki kaya ngene. Oh lah ya kuwi anu jegawan kok lho. Ya. Ayo nek sing duwake niki lho genasa. Entah apa cah isih resik ya mesti mandi. Nek yo kuwi aja ana diganggu sik. Ben anu apa ben karier munggah sik. Saya kuncara rasa pacaran sik. Ayo. Coba lho, sementing ra bisik lagi karir. Kok ya tidak bisa. Sing bener iku belajar sekolah, karir sik, ya to kerja sik, ya to lek wis nglumpuk lagi rapi. Proses Nek dhewe rapi terus lagi anu karir ketoke kok karirnya langsung menurun. Kali ono. Aku lek rabi, karirmu tinggi, duit oke, akhirnya rabi, iki pandangan mesti lek rasa dhuwitku moh mesti ngono. Enggak. Aku biyen ra duwe lho, Duk. Lho, saiki Saiki pacaran duwe aku. Piye motivasine? ora nek bicane. Ya kanggo anu Nduk, kanggo swasana nggih Mas. Nggih, Kanggo nggih, swasana. nggih, Pancen nggih, ini nggih. memang dikonsep ngeten iki, Mas. Nggih, nggih, nggih. Mau Mbak Tatin lah. Aku saiki tak nyuwun tulung karo adik wedok.
anu langgam sik langgam sik. Ala lho. Niki anu wonten sing ngersake. Oh, iki podang kuning. Anu podang kuning niki dene saged nika dikomen gatos podang ijo. Oh, sik ta. Saya tak maca layange sik. Nggih. Menika wonten ngesaken podang kuning saking Mbah Yitno Mbulurjo ngaringan nggih. Gelang alit nduk niken sesideman Mbak Tati saking Bapak Gunawan. Oh nggih. Terus menika dirajakan Banyuwangi saking Pak Jumalang nderek ningali. Oh nggih, siap. Nyidam Sari yen ing Tawang oke nggih. Yen ing Tawang sik, Cocok kita. Halus-halusan sik. Mengke terus gerajakan utawa gelang alit dijenengne tema. Sampeyanku nembang yen ing Tawang yen zamanku yen ing Gawang ya tadi. Gawange ayo blitar. Terus nyenyek ta, harus enek sing nom terus nyenyek ta. Kenapa kamu kok selalu begitu kepada sinden yang lebih tua? Kan kamu tuh nggak boleh kayak gitu. Iki luwih enom sok aku, tuwek aku lho karo aku kok luwih tuwek gitu. Maksudnya lebih tua dari aku. Oh. Iya, nek iki kan lagi carane sak padha anakku. Jadi tadi kamu tuh melecehkan Mbak Tati. Masa? Iya, kamu demek-demek gini. Loh, saya kan demek ini bukan karena melecehkan, tapi menunjukkan rasa kekeluargaan saya dengan dia. Aku jane ngerti, Miken ini cemburu karo sampean lho. Lah apa ta? Lah wong loro nggih rebutan siji iki piye jajah? Loh aku aja nek wong loro aku ning omah direbutan sak kampung kok. Banyak banget. Karepe dido nih. Amin. Lah mungkin. Ya dibawani sik, ayo. Dibawani ndunikan sik sing bawa. Monggo. Ya ning Tawang. Monggo. Ya, Nduk. Mbak Tatin to saiki Mas Plutuk tak gatoke Niken aja udah ganggu. Wis ngono, ayo. Awe. Nu. Nuk bendelmu. Minggu. Nuk iya apa nuk? Nuk iki yo Duduk. duduk. Aduh. Nuker. Nuker ya, Mak. Enggak kene. Terus cai. Mbah Lincung. Oh, Mbak Kakak. Wong kakus. Wong jumbleng. Tak sambok ganggu. Seliramu rasa ngenteni aku sing bakal ngenteni kowe cah. Ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba mung kowe. Paribasane aku ning jaba wong ayu, paribasane ora ana sing ayu ngluwi saka ayumu cah. Katakan pret. Iki berarti ngentut. Kok pret? Kamu di sini dong. Oke. Tinggalku sini soalnya. Oh. Sing gagah tuh awake ora bungkuk ngono. Dodone di nah. Rodok neh. Ah, bener. Soke. Dodone rodok neh, masuk maju, rodok maju. Iki sikile rodok mendek ngene, mendek. Sirahe dulu. Sirahe ning lu. Malah kayak blekok ya. Ya, cok ya. Iya. Yen mlaku rono mbok tutne iki dudune aku pengen ngerti sepiro gedene katresnan marang aku cah. Ya tak tutne dong. Ya dibututi kok dibututi apa-apa. Masa papi maling kowe. Ora. Ayo, lanjut. Santakan waritane. Mana ngerti ki omongnya. Lah kepadene iki lho. Niki gendeng boyo jare.
Kenyek. Kuwi adine kok meneng wae. Mas Edone karo adine wae. Kok boyo? Muni piye? Lah Pak Dene ngene niki ngendeng boyo ngono. Anu Pak Dik sing muni boyo sinten lho? Sing muni boyo. Lho. Klowe rokok bener sampean. Padahal duduk boyo. Iki sing utuh. Kuwi kelong kok iso. Lah malah boy rokok malah boyo. Malah aku setuju wong trayo kaya boyo tenan kok. Mangsan. Lah wong aku lho kok bajul. Ayo. Rugi rokok sak apa? Janji. Sing di omah mung wis Surya ge aku ngetokne sampurna. Rugi 15.000. Ku eling. Aku go bakal eling janjimu nalika semono sliramu tak jaluk ning wong tuamu Cahyu. Tapi kita tuh kalau gandrung gini jangan monoton dong. Harus gimana? Dipangku atau dipanggul atau digendong gitu dong. Mangku. Iya, Bang. Oke. Ayo, dah gitu. Nah. Kuale. Kuale. Iya. Iya, Aku tak kan? tau mangku itu. Enggak. Dicontohi sik. Aku rasa mancing nyuwun ya. Coba anu sampe dadi niken. Terus? Lungguh ning panggoning Mas Pluto kaya apa to, Pak? Ah. Ini ora lain seperti. Ah, ya wegan aku ngugi iki. Apa? Lah ngopo dadak ngugi bacing klopo? Ora. Ayo. Ayo, ganti yo. Padahal aku seneng dipangku. Alah, wis. Wis minggu asam urate kumat wis. Sabrak matamu. Aku kolesterol kok. Padahal wis genep ya samurat kolesterol. Sekarang bongkone gitu. Aja ta. Sehat terus ta. Umpama mati ya separo aja kabeh. Mati. Ya berarti kuwi stroke. Budulmu. Oke, Pak, ayo apa kok solar. Jangan itu. Kok kelekmu dibagi. Lurung tak cukur. Lanya no, riu. Besok awake dhewe jong ngono kuwi. Nek Wis sesuk nek awake dhewe awake dhewe wis langsung ning ruang tamu. Malah aja ning ruang tamu iki langsung ning rumah sakit. Kemeng. Terus nek ayo. Lanjut. Lho gendut. Anu silipmu angkat ora? Balik aku please. Kaya drop. Sumadat ras sing tias. Sik yo, katakan to. Nek ngene masmu kesel, ngene lho carane ben ra kesel. Ngene meneng. Nah. Wis munggo ngene lak ra kesel. Nah. Ora penak. Nah. Oh gedhe ya. Boyoan tuwa lho. Meneng tak dudoi. Melon dasmu kuwi. Lah ngene mak retek-retek. Yo iki sing diarani pijat ketek iki yo. Kene iki nyek kretek. Kuwi malah sehat. Sehat apa kene kretek lho kene mabot. Ngene. Malu to kok iso. Dok, Ya. iki kursi iki nek pengen dhuwur ojo mbok ngenekke. Oh, Pamburi dudu lentus. Enggak ya, iki saya ngene saya enggak. Lho. Nek keduk nek kire. Nah, ya. Kowe nek setelane. Nek setelane. Sik to wis. Kene lho, sik. Sik. Lek sing dudul kowe munggah, sing dudul iki modot. Ya ini kan aja duduk digancul ya. itu tombolnya apa? Ini Ostos Maxis. Ah, coba Dani. Dah coba. Kalau itu cang. Aku nggak boleh duduk pakai itu. Ya. Bang, ayo Dak, ayo. Kan? Ini aku balikmu lho, kan. Iya, wis kena. Yo. Ayo. Jangan gitu dong, nanti boleh bangkling loh. Ayo. Iki enak loh. Tak langsung. Ya, deh. Tekan di. Sing tias ingsun. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159
Kang Mas ingsun prasopo
lakone nopo? Lakone. Aku capek cempluk wasiah karo. Oh, Wedok loro. kula bapake cempluk. Ya. Iki bapake Suminten. Ayo. Lho anakku nduk. Dawuh Rama. Ing dina iki bapak arepe kondo marang kowe. Sejatinipun enten napa to Rama? Besok teko Ruspati manis kowe bakal kedaupan marang Depasi Broto. Kowe aja gawe wirang pun bapak ya nduk. Kula dicegahaken kali Rama. Iya, besok kowe bakal di garwa karo Depasi Broto. Foto pribadi kapan Rama? Toprak kok nggih foto pribadi. Lama juban. Maju ana. Yen kowe njaluk besok dipapakake Joli Jembono bakal diudaneni marang Gusti Depasi Broto. Ya. Dina iki cepat-cepat. Esuk-esuk karo Bapak budal ana ing kutha. Iki ekspresi kok excited apa apa? Bahagia, Bahagia. Ya, alhamdulillah Rama, kula berniki kula prepare Rama. Coba ya alhamdulillah. Iki kamu Pak ya? Bebas. Excited to. Sing penting. Excited to Mas. Ya. Dok, ora usah kesuwen bluk cempluk. Ayo, karo Bapak budal. Ayo budal, Dok. Dek, Warok suara. Warok kaya aku mul. Waro suarane. Ndek. Salah kuwi. Weton gudang legi. Nduk. Orang gede. Nduk. Nah, gerokan. Nduk. Nah, gede meneh. Gede iki sithik. Oh. Maju ngono. Nduk. Pripun to Bapak? Sutimen. Sapa ta? Sopo? Karo anake dhewe kok lali lho. ala ini Sutimen. Suminem. Wah, Suminten. Suminten. Iki Bapak. Apa kowe wis krungu pawarta yen si sliramu saiki wis di batalne? Batale ya. Maksudnya pripun? Engso. Pripun to Rama? Depasi Broto wis ora gelem karo sliramu. Tak kosek to Rama. Enten lho Rama. Sesuk kan kula ajeng menikah. Ajeng kawin, ajeng apa jenenge? Karo Depasi Broto. Sesuk ki kula ki pun nyiapke sesuk niku dandanane Cipaes ageng sing ora nganggo klambi kae lho Rama. Terus sesuk umpamane aku mantenan kuwi, aku kuwi ki kok nganu lho. Apa diundangke wayangan, kudu wayangan 7 dina 7 bengi ya Rama ya. Sesuk dalange aja ki Bayu Haji aja. Aja sing ae ready belum nek. Sing penting aku sesuk wis siap lho Rama. Iki aku wis apa to Rama? Awakmu apa ora krungu kabar yen Den Mas Broto kuwi wis ora sida gandeng utawa dirabekke karo kowe Suminten. Mbok ora usah nganggo aneh-aneh. Aku ki wong ya wis siap-siap. Aku wis adus saka pucuking rambut tekane sikil wis tak resiki kabeh. Aku wis pedicure, manicure apa jenenge kuwi jenenge wis. Sampai napa ora buka Facebook? Apa kok Facebook? Ketoprak modern ngene iki. Yen wis jenggot ndi iki? Pemain di Mas. Ponorogo. Ponorogo kuwi wis buka ning Ponorogo pos yen si Dimas Broto besok bakal rabi karo si Cempluk Malaysia. Maksudnya mbok ora ngono kuwi to. Kowe iki jenenge bapakku mbok aja gol-goli nek anake karep dadi manten. Aku ora ngugol-ugoli kowe kayu. Lho kok Ning iki pawarta sing bener ya Suminten. kok wingi kabar burung wingi kok men hoax. Ora, iki
iki kasunyatan. Sing tak percaya nang jenenge bapak iki kaya apa buktine? Malah cempluk sik wis diangkat dadi ketua MBG. Buka koperasi merah putih. Apa dadak cempluk wis tak didhauke situ. Harus cempluk melu Mas BG. Pikir sarung si cempluk. Aku wis siap kabeh lho, pakaianku aku wis. Batalno. Kok dibatalne piye? Nyemprot iki. Mergo si saiki mu Dimas Broto bakal rabi karo si cempluk warsi ora rabi karo kowe Duit Cahayu lho. Piye to, Pak? Tenanan apa ora jeneng bapak iki mbok tanggung jawab aja kaya ngono iki. Wong anake arep rabi kok malah dibatalke iki sing ngakon sapa? Heh? Bapak iki ya kudune iki bantah tekan kono nek pamane wis dadi aku nek dadi mantan aku piye to, Pak? Wong wedok soalnya koyo ngene ya. Aku arep bantah piye karo Adipati Blok pangkate. Pangkate bapak ki opo lho? Ora mesake karo aku. Aku ki wis luar dalam wis tak resiki kabeh lho, Pak. Ten. Apa? Bapak ki mung kawula. Ben Mas Broto ki putrane Adipati. Terus bapak duwe wewenang apa yen bakal batalne si Den Mas Broto bakal rabi karo si. Malah arep ning nekku. Apa yo nek Aja mbok tolong to, Pak. Aja ngono kuwi aku aja dibatalke to, Pak. Aku ki wis siap kabeh lho, Pak. yen iso batalno rabi karo Den Mas Broto, sliramu tak golekne bojo sing luwih ganteng saka Den Mas Broto ta. Aku seneng ngomong karo Den Mas Wis to, Broto. malko bapak kowe tak rabekne karo liyane Den Mas Broto iki ketoke sukses ben. Sapa? Tukang son. Aku wegah karo tukang son kurdi untar. Wis to meneng aku yo dites dicoba. Pak, aku mana ngono ki to, Pak. Aku ki wegah. Pak, tak. Den Mas Broto. Bapak ki lho irang lho. Bapak ki wis nyebar undangan ana ing Pak Kadipaten Ponorogo iki kurang luwih wis 7590 saka 74. Mulane kowe mbokne iso coba to, Pak. Wis, ten sabar saro sawetara mbok menawa Den Mas Broto ki dudu jodohmu. Ya. Ora iso, Pak. Aku pokoknya aku kudu menikah karo jenenge Den Mas Broto, Pak. Matamu. So anakmu iki lho. Malah sumaji. Suwaji logone jakon lho. Ten. Dok, riri dok. Dok, ten. Aku wis nikah to, Pak, karo Den Mas Broto to, Pak. Aku wis nanani nang karo Den Mas Broto. Pak. Den Mas Broto. Oh, iki Den Mas Broto ta? Alah, Mas, aku seneng banget karo siramu. Aku bapakmu. Mas Batat, uculi klambine, Mas. Bapak ra kasih. Diuculi klambine, Mas. Iki wis bayae aku- pertama. Aku bapak. Ngono lho, Mas. Aku bapakmu. Utuh. Den Mas, aku kangen sliramu. Alah, Den Mas. Iki Aku- nganggo ngabuk klambiku. Aku bapakmu nduk. Bapakmu sampe masa bapakmu ape kok nadai ngono. Utuh. Den Mas Broto. Den Mas Broto. Aku lo ganti si magic lo. Ten, ini ngunduk. Oh, sik. Aku bapak. Utuh, Den Mas Broto aku ora pangling. Den Mas Broto iki tanya rada merongos ngene iki. Aku lo ngombe itu banyak lah. Aku ngombe itu banyak. Mas, iki kok angel dibuka. Ale, ten aja ya bapakmu ten. Bapakmu, aku bapakmu. Ten. Klambine wis iki Dan- carike urut. Dan- Tak kitang-kitang
Bapak ya, bapak itu Bapak malah kayak bulus loh, Pak. Terus gundulmu. Iki ndase bulus ndi ndase bulus. bapak. Aku mau ndase. Mas Broto, Gundulmu. Angga. ora sida iki jek siji meneh ketokmu. Kalau gunanya Kok enek rame-rame opo ya? Kenapa ki Rama? Sing kudune bengi iki aku arepe ulem-ulem karo sedulurku tuwa. Yo kene ing papan kene ono kedadian kaya mangkene iki. Cepluk anakku. Kaya ubraan. Teng Mas Broto teng pundi ki Rama? Dino iki kowe tajak marang sedulurku tuwa. Kakek kula Setu. Yo kene Iki piye ta ana sapa iki, Pak? kula sing kowe marang tamu.